Panyuraos lan pandonga enjang GKJ Jakarta dinten Jemuah Wage 17 Juni 2022 Minggu Trinitas kanthi jejer prasetyane Gusti tumrap tiyang pitados. Sumangga kita wiwiti kanthi ndedonga. Duh Rama, wanci enjang menika kawula sebo kunjuk wonten ngarsa paduka. Matur nuwun wewengan tumrap kawula nglampahi gesang ing regemaning asta paduka ing dinten-dinten ingkang sampun kawula langkungi. Temah kawula sami tansah winengku ing katentreman lan karaharjan. Dinten menika kawula badhe murwakani pakaryan lan padamelan kawula kanthi gegilut peranganing sabda paduka. Nyuwun tumedhakipun Roh Suci Paduka temah kawula sedaya saged mangertosi lan nampi nuli ngestakaken dawuh paduka ing gesang sadinten-dinten. Amin. Waosan kitab suci saking Ayub bab 6 ayat 11 dumugi ayat 3 doso, Jabur 2 doso kalih lan 2 doso 3, Galati bab 3 ayat 11 dumugi ayat 21. Ayat nadsipun kapethik saking Galati bab 3 ayat 21. Makaten suraosipun. Nanging kitab suci wis nggolongake samu barang kabeh marang pamengkuning dosa, supaya awit saka pracaya marang Gusti Yesus Kristus prasetya mau kaparingake marang wong kang padha pracaya. Para sedherek, pasamuan ing kitha Galati wonten saperangan tiyang ingkang paring piwucal bilih pangandel ing Sang Kristus menika nembe perangan wiwitan, lan pangandel menika kedah dipun sampurnakaken kanthi nindakaken angger-anggering Toret. Dados menapa ingkang dipun ajaraken kapitadosan inggih menika iman katambah nindakaken angger-anggering Toret pinangka syarat murih pikantuk kawilujengan. Nanging ing waosan ayat nats wanci menika Rasul Paulus misahaken wong sing iman ingkang yekti kaliyan kedah nindakaken angger-anggering Toret. Pramila menika Rasul Paulus njlentrehaken sejarah utawi mula bukanipun prasetya kawilujengan ingkang sepisan prasetya dumateng Abraham kados dene serat wasiat ingkang sampun kaabsahaken boten saged dipun batalaken utawi dipun tambahi dening sinten kemawon. Kaping kalihipun angger-anggering Toret menika nembe kaparingaken 930 taun sak sampunipun prasyanipun Allah dumateng Rama Abraham. Temah mokal menawi badhe mbatalaken menapa dene ngicalaken digdayaning prasetyanipun Allah. Kanthi kalih perkawis ingkang dados paugeran, Rasul Paulus negesaken lan paring kesimpulan bilih piwucal utawi ajaran bab Sang Mesih saking Rasul Paulus menika sampun cetha wela-wela. Inggih menika tedhak turunipun ingkang kaprasetyakaken Allah dumateng Abraham ngener dumateng Sang Kristus. Dados prasetya berkahipun Allah lumantar Rama Abraham dumateng tiyang pitados saged katampi boten amargi kanthi nindakaken angger-anggering Toret, nanging ing ngriku rawuhipun Sang Kristus netepi lan jangkepi angger-anggering Toret. Namung kanthi kumandel sawetahipun dumateng Sang Kristus,
para tiyang pitados badhe pikantuk lan ngraosaken kadigdayaning prasetya kawilujengan. Para sederek, menawi ing pagesangan kita sadinten-dinten kathah manggihaken piwucal utawi ajaran-ajaran ingkang limrahipun kawedhar lumantar kanal YouTube ingkang angger ridu penggalih kita mirunggan kados ing swasana wanci samangke nalika kita nembe ngadepi mawarni-warni perkawis ingkang ndadosaken karupekaning gesang ingkang karaos sansaya awrat. Sampun ngantos gampil kepencut kabujuk dening ajaran lan ajaan ingkang ketingalipun badhe ngentasaken kita saking perkawis ingkang kita adepi. Rasul Paulus ngimutaken bilih prasetyanipun Allah dumateng tiyang pitados menika sampun temtu. Mboten wonten sanesipun ingkang saged ngewahi lan nglangkungi kadigdayanipun. Pramila badhe kados menapa kemawon kawontenan ingkang kita sanggi wanci samangke, sumangga kita panggah kumandel sawetahipun namung dumateng Sang Kristus sawiji minangka juru wilujeng ingkang sejati. Amin. Sumangga kita ndedonga syafaat. Duh Rama, salajengipun kawula ngaturaken pasambat namung dumateng paduka kemawon. Tumrap sederek-sederek kawula ingkang nembe semplah ing pangajeng-ajeng. Alit raosing manah ngantos keronto-ronto. Mangu-mangu mawang mangajeng nglentrih kecalan semangat amargi mawarni-warni perkawis. Sae ingkang sakit, mliginipun ingkang sampun sawetawis dangu dereng mantun-mantun ugi. Ingkang kagunturan kasisahan, amargi katilar kekasihipun marak ngayun wonten ngarsa paduka. Mliginipun ingkang dadosaken sederek menika dados lare lolo, rondo lan duduh. Sederek ingkang kecalan utawi kapunggel padamelanipun lan pados padamelan nanging dereng pikantuk ugi ingkang rintis wirausaha nanging dereng nguwuhaken kasil ingkang nyekapi sederek ingkang nanggel utang nanging dereng saged netepi tanggel jawabipun lan dadosaken perkawis ingkang awrat. Mugi paduka karsa ngrentahaken sih palimirma paduka tumrap sederek-sederek kawula menika duh Rama. Temah tuwuh pangajeng-ajeng anyar, semangat ingkang makantar-kantar, sumringah sukarena amargi pepadang lan pangluaran saking paduka estu nyata. Wonten asmanipun Allah Sang Rama, Sang Putra tuwin Sang Roh Suci, kawula ndedonga. Amin.